Gumun aku wong gawe pusaka kaya aneh-aneh ora. Iki kiai apa ya, Tru? Mbah, radong aku kiai kunci Inggris ngono wae rampung. Manos maning jajaran cukenaning Bawanaya. Prabu Baladewa anteni nang kene legane ngadewe. Apa ini? Lagi aku kok ngadep kaca gede ini. Iki ana Baladewa iki. Iki sapa iki menungso ora tataran ngandhap karo Baladewa. Iki sapa iki? Sabar. Wong sabar kuwi dhuwur wekasane. Ora usah bengok-bengok. Lha iki sapa kok nganti ana Baladewa? Baladewa cengal kuwi. Sing Baladewa ki aku. Aja ngaku aku. Iki Baladewa sing asli. Ayo ora? Edian. Iki nek miturut suarane iki ora panen iki suarane Bagong. Bagong sapa? Aja ngawur kowe. Ning kene ora ana Bagong, sing ana Prabu Baladewa. Hus. Baladewa. Baladewa iki berarti ambeien. Prabu ambeien. Setan ra tatanan. Wah, lah kok iki Bagong menungso ra tatanan. Kok iso dadi Baladewa? Kowe kok iso dadi Baladewa? Oke sewan sandangan wayang wong. Ora bakal kekurangan aku. Walah, manus wani jajaran. Wani ngembari marang Mawas Senoto Mantur ora Baladewa. Jajal Kiai Nenggala Motar kowe. Kowe wis ngerti ora iki apa? Iki lek kunyil nang bengkel reparasi Honda. Dapure. Orang guyu ya. Kowe kok weruh pusakaku kok guyu iki apa? Setan tatanan Baladewa kaya gawa kunci Inggris sanane. Ayo. Kowe arep ngopo wah? Manus wani jajaran. Iya iki. Iki apa iki? Lho karo dhewe kok lali. Iki Kiai Nenggala. Kowe ra sang gleleng iki apa iki? Pusakamu cek tak untir tak kendhokke coplok sekerupe. Iblis larat ngino karo Baladewa. Mati dening aku, mati dening kabar sumebar waruta saindenging jagat kabeh nganti keberbegen marang ngumandhanging pawarta ing sumebar. Apa pancen kepara nyata lan apa pancen bener lamun sira Yayi kagungan putra angkat? Kresna, iya wonten dawuh. Apa pancen kepara nyata lamun sira Yayi kagungan putra angkat? Miturut ujaring para kawula nganti tekan talinganing ya Prabu Duryudana yen to Yayi Prabu kagungan putra angkat ya kuwi wujud pawestri. Mongko wiwit dina iki lan tekan mangsa kala iki putramu wis dungkap dewasa ibarate kembang babar gondo arum wekasan akeh kang kepadha kepengin ngincuk marang sarining puspita mau. Koko Prabu wale-wale menapa estunipun menawi sampun tanpa duka dawuhaken menika kepara nyata lan kepara saestu. Lho bener inggih saestu. Lah kok dadi siade entuk putra angkut mau lara-larae piye? Nalika semanten ingkang rayi nedeng badhe nindakaken manembah dhateng purbaning Wang Mahanasa wanci tengah ratri dumadakan boten kanthi kanyana-nyana jebul wonten satunggiling kenya remaja ingkang mapan wonten ing sanggar pelanggatan sareng kula dangu wanita kala wau prasaja kalawan ingkang rayi boten dadah boten pernah boten kagungan tiyang sepuh piyambakipun ugi boten mangertos dumadakan sampun mapan wonten ing sanggar pelanggatan negari Ndorowati. Tumunten krana kula nggadahi raos las dhateng lari menika lajeng kula tanting lari menika tumunten kula anggep dados anak kula piyambak sakmangke sampun mapan wonten ing Projing Ndorowati. Apa pancen bener yen taat majamu angkat mau ingkang wewangi endang loro temon kasinggihan mekaten Koko Prabu. Wah dalah jagat wa Bathara ya jagat pangestu ngoro. Mongko miturut ujaring para kawula akeh para putra Nalendra akeh para satriya
munggahing para nalindring kepadha kepi lan kumajelu anyedi marang sekaring kedaton Indrawati ya kuwi kang aran Endang Loro Temon. Kosek aku jane tak nyuwun prisa karo Yai Kresna. Pasuryaning Endang Loro Temon iki kaya ngapa? Lah kok dadi nganti persasat akeh para satriya ingkang kepengin ngayunake marang Atmajamu angkat ingkang mbok temokake ning sanggar pamalengan mau. Koko Prabu mboten nyono-nyono menika laring keng mboten dadah, mboten pernah. Nanging menawi paduka nyumurupi dhateng pasuryanipun anak kula pun Endang Loro Temon, embanipun kadidene widodari ing teng Bonyang wonten ing Madyapada. Tegesipun widodari ingkang darat wonten ing jagat Koko Prabu. Kaladal jagat Dewa Bathara, ya jagat pangestu Ngoro. Lah iki ngene. Sambung rapeti apa to sababe dene pun kakang nyatakake lawan Siadi yen to Siadi kagungan putra angkat. Yai Prabu Mak Ngastina utusan lawan pun kakang yen to kinen nglamar lawan Atmajamu. Nglamar marang Endang Loro Temon sabab wis ana sak candra etung lungganing dina samengko iki putra nata ing Ngastina Atma Jendra ing Ngastina ya kuwi Lesmana Mandra Kumara. Persasat kaya dene wong edan kaya wong Bambung turut ngulung bareng didangu dening Yai Prabu Ngastina ngaku yen to gandrung-gandrung kapirangu kelawan putra nata ing Ndrawati ya kuwi Endang Loro Temon. Mula Kresna praptanipun kakang ana ing Praja Ndrawati sayekti mung kepengin ngabun-bun enjangan jejawah sonten. Angebun-ebun esuk angudan-udan sore ingkang wigati bakal nglamar kelawan Atmajamu Endang Loro Temon. Bakal ndak dhaupake kelawan Lesmana Mandra Kumara. Koko Prabu nuwun sewu. Sakatahing para nalindra, sakatahing para satriya sedaya sampun nyobi anglamar dhateng Atmaja kula pun Endang Loro Temon. Nanging kathah-kathahipun dipun tampik dening pun Endang Loro Temon. Kuwatos sing manah kula menawi ngantos sak mangke Lesmana Mandra Kumara menika ngantos dipun tampik dening anak kula pun Endang Loro Temon menapa mboten awon kedadosanipun ing atasipun putra Nalindra Ngastina teka dipun tampik dhateng Atmajaning Nalindra Ndrawati mongko nyatanipun menika namung anak pupun. Lah iki tak jaluk Yai Kresna budidaya. Tegesipun budidaya kados pundi? Sira Yai minangka dadi wong tuane Endang Loro Temon mestine iso mbebujuk lawan Endang Loro Temon. Dibujuk supaya gelem karo Lesmana Mandra Kumara. Ngeling ngono. Yen to Lesmana Mandra Kumara kuwi besok gemanti keprabone Yai Prabu Duryudana. Yen to Yai Prabu Duryudana wis lengser keprabon saka negara Ngastina, tanana liya kejaba amung Lesmana ingkang bakal nampa kamukten saputuhe negara Ngastina. Ateges yen to nganti Endang Loro Temon iku mengko isa dadi garwane Lesmana, tan murunga dijunjung derajate Endang Loro Temon. Ing atase mung anak pupon wae, besok bakal cinadang dadi prameswari ana negara Ngastina. Apa ora jeneng Yai Prabu ki padha karo dijunjung derajate dening Yai Prabu Duryudana ing Ngastina. Koko Prabu, nuwun sewu. Tiang nambut silaning akrami menika mboten waton jodohaken ngaten kemawon nanging tumrap kula wonten petanganipun. Lho sik. Petanganipun ora apa. Ngibarate tiang keplok menika kedah asta kalih. Menawi keplok namung asta setunggal menika mboten badhe saged lumampah. Tegesipun keplok asta kalih kala wau. Temanten putri tresna kaliyan temanten kakung ingkang kakung tresna kaliyan ingkang putri menika tegesipun keplok asta kekalih ing sakmangke menawi nambut silaning akrami sakmangke badhe pinardawa kamulyanipun ing ngangka kalih inggih menika gegaranipun seneng inggih krana seneng menika kinarya gegaran ingkang kukuh bakuh seneng utawi tresna manten kakung tresna kaliyan ingkang putri tresna kaliyan ingkang kakung menika gegaran ingkang kukuh bakuh inggih sabanjure ingkang salajengipun kedah kenceng lho nganggo kenceng barang inggih sing kenceng apane ingkang kenceng menika tekadipun tekad iya terus tekadipun kedah kenceng mergi tiyang nambut silaning akrami menika bebasanipun sebaya mukti sebaya mati yen abot padha dipikul yen enteng padha dicangking. Krana menapa tiyang nambut silaning akrami menika mangke wonten ing margi menawi kesandung kesrimpeting lelampahan menawi boten kenceng tekadipun tartemtu badhe mandheg wonten ing margi Koko Prabu. Wah bener ning tumrap aku perkara kuwi ora usah dadak didadekke bab nggone Siadi bakal duwa keparengin Yai Prabu Duryudana nggone mala kramake Atmajaning pikantuk Endang Loro Temon. Koko Prabu nggih
menapa sak mangke rawuh paduka namung piyambakan. Ora. Malah mengko pun Kakang wis nganti lawan Lesmana Mandrakumara. Bapa Durna ing wis saged dadi naib. Bakal mula kramake Lesmana Mandrakumara kaliyan Sloro Ireng utawa si Lara Temon. Yen nganti mengko iki Kyai Kresna maringake manten lanang bakal tak unggahake ning Datulaya. Yen perlu ana ing kene sisan didhawuhake Lesmana Mandrakumara karo Endang Lara Temon. Kyai Kresna, Kakang Pati Udawa wonten timbalan sinuwun. Metuwon jaba mrepekana papan lenggahing Bapa Durna lawan Lesmana Mandrakumara ingkang padha angrantu ana ing bangsal pengrawit Adurna supaya tindak munggah ning Datulaya nun ngestaken dawuh kemareng supir saking pasewanan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kakang Pati Udawa. Bathara wayah Bathara jagat Koko Prabu nggih ngantos kawontenanipun kados mekaten Lesmana Mandrakumara anggenipun gandrung kan anak kula inggih menapa ning Gendang Lara Temon. Wis kaki jajal sawangen apa sira Yayi ora mesake karo kahanane ing atase Lesmana Mandrakumara kuwi anak ratu kuwi putra Nalendra lah kok sandangane ting srembong kaya ngono merga tresna ora kelakon sarta katresnane durung iso ditampa dening Endang Lara Temon wekasan kahanane kaya ngono kuwi. Bapa Durna oh kula wonten maring adawuh mesinipun Bapa Durna menika ngemutaken kananipun Lesmana ing atasipun putra Nalendra kok ngagem topi hansip kados mekaten menika kawontenanipun kados pundi? Oh menika menawi dipun elekaken nesu kok nggih menika menawi dipun emutaken tumuli duka lajeng menapa-menapa dipun tendangi mboten kados putra Nalendra ing negari Ngastina. Kula menika ngantos bingung momong datang wayah kula Lesmana Mandrakumara. Oh niki wau pun ngentek-entekke dhuwit ora karo-karuan. Apa-apa ditukoni enten alun-alun negari Ndrawati. Sing kira-kira Ngastina ora ana dituku. Monggo lajeng tumuli badhe dipun beto wangsul wonten ing Saroja Binangun. Menapa kula menika wong tuwa kurang anggenipun ngomong dateng putu kula Lesmana Mandrakumara. Mekaten Bapak. Inggih nggih. Lesmana Mandrakumara atmajaku bocah bagus. Padha kanthi harja sapraptanira Lesmana Mandrakumara. Nunamit pasang Kalimantabe. Tinebena ing iladune dumawaing tawang-tawang Siwa Kresna. Kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk wonten ngarsa Paduka Siwa Kresna Sinayang Maduh
Kula niku nek nyawang pasuryane ndang lara temon niku sasat ati kula wis ora kuat. Jarine durung nate ketemu kok iso ngerti pasuryane anakku ndang lara temon. Pun ping 4 kula niki ngimpi ketemu endang lara temon. Sepisan nalika semanten kula wonten ing pasumpenan nedeng tenguk-tenguk wonten ing ajeng kasatriyan dumadakan wonten satunggiling putri mawi kebaya biru gen pundak enten uwuhe ledang-ledang. Terus kula takoni kowe sapa nduk? Ngaku nami endang lara temon. Lah karepmu ngopo kok tekan kene? Niki teng impen lho wa. Iya, iya. Kula meng crita. Iya, iya. Kula kepengin suwita kaliyan Raden Lesmana Mandrakumara. Sakal kula candhak tangane. Kula gandeng lenggah wonten ing dampar kasatriyan. Terus kula tanting. Nek kowe seneng tenan karo aku ya seneng karo kowe. Bareng ngoten terus kula jak teng jero kasatriyan kula kandha karo endang lara temon. Endang lara temon, kasatriyan semene gedene kitekmu kabeh. Kae kreta kencana pirang-pirang kitekmu kabeh. Aja nganti duwe rasa wigih ring-ring apa koke kabeh tak kekke kowe, waton kowe dadi tekku. Endang lara temon boten semaur ming dungkluk kalih guyu ujaring para sepuh. Wong wadon niku boten tau gedhek karo anthuk, anane ming guyu kalih nangis. Nek nangis niku wegah, nek guyu niku purun cetha. Nek endang lara temon purun kalih kula. Boten sranta rasaning ati. Boten kuat nyawang endang lara temon kula glandang wonten ing patenggan. Sak banjure, wah. Isin kula ajeng ngomong. Ora apa-apa, ora apa-apa. Iki nang kene piyai sepuh kabeh. Kula bopong endang lara temon kula tibake enten ing kasur babut. Bareng wonten lap ilang. Impen kula rampung, kula grayah-grayah tak kira endang lara temon teng jejer kula. Bareng kula grayahi kucing Candramawa. Kucing jaratan keparat. Kucing kula candhak, kula banting. Jarene wong tuwa nek ngimpi urung tutuk kuwi bantale kon malik. Bantal kula walik, tinggine mubal. Terus sare meneh. Sare mlih. Jebul ngendikaning para sepuh menika leres. Nek ngimpi rong tutuk niku bantale diwalik iso diteruske impene. Lah niku nyata. Ning ora ketemu endang lara temon pun ganti wedokan. Ketemu sapa? Bakule mie ayam. Sir-sirane Bapak Durna. Hus. Ora sak kaya ngono kuwi Lesmana. Oh, aku kira tau piye-piye. Alah, sampeyan rasa dadak kumbi rasa selak. Nek sore tuku mie ayam teng lor Pertapan Sokalima, bakule lemu. Sikile gedene ra jamak-jamak. Ya wis ben, wis rasa tok gagas. Mulai saking menika wae kula nyuwun kanthi sanget endang lara temon kepareng kaparingna dhateng jasad kula. Menawi wa Prabu mboten marangaken endang lara temon trimah kula suduk salira mboten nyumurupi gelaring jagat wiwahe seming rembulan ajeng kula cupet umur kula dumugi semanten kemawon wa. Ah, mana kan Petruk Pandararja sak pratamu. Prembandurna. Heeh. Rawuh mriki. Oh ya wis sawetara. Nderekke putuku Lesmana Mandrakumara. Oh, Ndara Lesmana. Iya Petruk. Oh nggih. Wilujeng bekti kula katur nggih Penemban. Tak tampa. Pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripih. Bagong Pandararja sak pratamu. Lho, Penemban Duran. Durna. Heeh, Durna. Bekti kula kunjuk Penemban. Iya tak tampa pangestuku Tampanana Bagong. Kula pundi nggo jimat paripih.
Dayanana ing kasantosan dipun sekecahipun anggenipun lenggah. Ya Bagong wis ora kurang penak. Petro Padurarjo, Ndara Sencaki wilujeng. Bagong Padurarjo, Ndara Sencaki wilujeng. Petro Padurarjo saprabtamu. Ndara Pati Udawa wilujeng badhe kula kunjung nggih Den. Ya. Bagong Padurarjo saprabtamu. Pangaturipun Ndara Udawa wilujeng badhe kula kunjung nggih Ndara. Ya tak tampa pangestuku tampan ngono Bagong. Lho nggih. Wis suwe ra tau dolan ning Widara Kandhang kowe. Nggih, sibuk. Ya wis syukur nek ana gawean syukur tegese ora muspra nggonmu urip ning alam padang. Nggih, asane iki kula RT. Oh. RT. Ya syukur yen dipercaya dening para kawula. Pun dipecat kok. Lho. Pirang sasi? Seminggu. Omong dadi RT seminggu kok nglelengmu ra jamak-jamak. Ha ngopo dipecat, Gong? Korupsi. Korupsi apa? Engko wae tru iki anu ya apa jenenge iki lelucon. Oh iya. Ora penting nang kraton kok ngetokke kaya ngene. Heeh. Petro dalem ana wigati apa Petro sowan tanpa tinimbalan. Kepareng ngaturaken tebah Siti Sekul binunteling ron kelapa. Apunten ambo bilih wonten lepat kula nggih kula munjuk atungsa paduka Sinuwun Prabu Kresna ing Ndarawati. Iya ora dadi ngopo Petro sembah nuwun. Dungkap angka kalih kula menika badhe munjuk atur sowan kula menika mboten saking pikajengan kula pribadi menika mboten. Mewah mboten saking pikajenganipun adhi kula Bagong menika ugi mboten. Ning kula menika dapur dipun utus Bapak Semar. Lho. Diutus dening bapakmu Semar nggih. Lah wigatine apa Panakawan? Mugi andadosna ing kawuningan bapak niku nuwun sewu. Anake bapak niku sakniku ora ming 3. Lho. Anake bapakmu Semar ora ming 3 mboten. Ning 4. Papat sapa wae sing tak ngerteni ming kakangmu Gareng kowe lan Bagong. Lah kok hitungane dadi 4. Nggih. Mergi ora suwe, dereng suwe niki bapak niku ngepek anak. Bapakmu ngepek anak sapa? Ah, kacariyos mekaten. Nalika semanten bapak niku ajeng nglakoni salat luhur. Iya. Teng langgar sisih kulon daleme bapak niku nak wonten langgar alit. Teng riku niku bapak niku kaget bareng arep mlebu langgar. Kok bapak niku krungu ana wong nangis. Ana wong nangis, bareng langgar dibuka, bapak kaget jebur sakjroning langgar niku wonten nom-noman sing wis ndungkap dewasa nangis teng mriku bareng ditakoni, "Le kowe iki anake sapa? Kowe iki saka ngendi kok nangis nang kene?" Lare niku bingung, kula niku mboten duwe omah, mboten duwe dadah, mboten duwe pernah. Kula niku ora ndek bapak, ora ndek simbok. Kula ya bingung kok ngerti-ngerti kula teng mriki niku janjane kula niku anake sapa, terus kula kudu pripun. Lah enten niku bapak terus ngundang kula Gareng kalih Bagong, kalih sawetara masyarakat, punggawa-punggawa masyarakat diseksekke sisan teng mriku. Diseksekke teng kampung, nek niki bocah niki dipek anak karo bapak. Lho, bapakmu ngepek anak bocah mau nggih. Gandeng bocah urung duwe jeneng. Karo bapak dijenengi Bambang Senep. Oh, Bambang Senep nggih. Apa wonge ya lucu kaya kowe karo Bagong ngono? Mboten. Wah, sampeyan nek ngerti anake bapak sing terakhir niki? Ora percaya nek anake bapak. Pikiran sampeyan mesti bapak niku selingkuh. Lho. Kok selingkuh piye to, Gong? Anake beda karo awake dhewe kok. Senep iki bagus dhewe. Bagus. Nggih. Sampeyan nek ning ya cetha pirsa, Nding. Sampeyan nganu to kali Ndara Janaka pun apal pasuryane to? Iya, ngerti. Hah, mirip. Mirip Ndara Janaka. Niki kula malah semelang e. Lho, semelang perkara apa? Sampelahe Senep dipek kali bapak dadi anak niku kok bojo kula ora tau nang omah. Lah ning ndi, Gong? Mbok kerep nang omahe bapak kok gek nglenceri Senep kuwi. Maksudnya bojomu senara Bambang Senep apa? Heeh, ketoke. Ha kowe piye? Arep kekke kok. Lho. Arep kekke. Heeh. Amergane wis males. Jelek aku. Lho, kuwi sing kaya ngono kuwi sing ora apik. Biyen kuwi pilih-pilihmu kok saiki jelek. Salahe saya suwe-suwe saya ora iso omong. Bojo kok suwe-suwe ora iso omong. Mbok kena penyakit corona lho, Tru.
Corona iku du penyakit bisu kok lho. Corona iku komunitas Rondo Anyaran. Dadi bojoku arep tak lebokke dadi komunitas kaya ngono kuwi. Lambemu kowe modaro. Cuak gedhe cengelmu ae. Ana wong urip apik-apik kok modal. Lah terus wigatine, lah sasampunipun Bambang Sren menika dipun aku dening anak. Sawetara Bambang Sren menika mapan wonten ing Karangkadempel. Terus jebule Bambang Sren menika nuwun sewu, meneng-meneng matur karo bapak nek Bambang Sren niku pengin rabi. Bareng bapak niku nakoni karo Bambang Sren, "Lah sapa le sing arep tok rabi, anake sapa? Apa tangga desa? Apa pancen saka Karangkadempel kene?" Bambang Sren niku prasaja, "Mboten, Pak. Kula gandrung kula pengen rabi kali putra Ndarawati sing nami Endang Loro Temon." Bapak niku apal kali putra Ndarawati. Terus dawuh kare kula, "Truk, coba kowe sowan ning Ndarawati. Apa Sinuwun Kresna kuwi kagungan putra sing jenenge Endang Loro Temon?" Nuwun sewu sowan kula menika nanjihaken menapa saestu panjenengan kagungan putra ing nami Endang Loro Temon. Petro, dalem aku uga darbi anak angkat. Nggonku nemu uga ning sanggar pelanggatan. Lho, estu niku? Iya, Petro. Namine Endang Loro Temon. Putri? Iya, wadon. Sampun dewasa? Ya wis pantes yen to omah-omah tegese wis ndungkat dewasa. Weh, lah kok kaya iki kaya digawe karo sing kuwasa ya, Gong. Bapak duwe anak wong lanang nom-noman muda gedhe mongko wis ndungkat. Anu palakrama Sinuwun Prabu Ndarawati kagungan putra angkat. Wujude putri. Berarti betul. Heeh. Jenenge Endang Loro Temon. Heeh. Wis ceket-ceket terus. Gak dilamar ketoke iki ya kedaya ngene iki. Nggawa Lesmana barang ketoke ya mung arep do kepengin ngarepke Endang Loro Temon iki kudu dhisik-dhisikan. Nek nganti dhewe kalah dhisik, Bambang Sren adimu ya adiku mengko kagol gelan atine, kowe karo aku malah ngrekoso leneng-menengi karo Bambang Sren. Engko nek iki Dora trima Ndara Lesmana Mandra Kumara tekan kene nglamar Endang Loro Temon, nek adi nglamar Endang Loro Temon nek padha-padha ngarepke terus gawe geger dadi geger piye kok. Kowe gunane apa nggawa aku? Hah? Gunane apa nggawa aku? Kowe mung kari omongan, engko nek Durna, Sinuwun Mandura, Lesmana iki padha-padha nglamar Endang Loro Temon, nek Dora trima kowe mulya sik. Wong telu iki sikate kabeh. Mbone omong nganggo aturan, Gong. Dume cangkeme jembar kok nek omong kok sak karep-karepe dhewe. Iki serius iki. Mergo aku ditangisi karo adikku tenan. Tur aku tresna karo Bambang Sren. Nek Bambang Sren ora kelakon jawab mung perkara kalah karo Lesmana anak ratu ning Kocluk. Wis cangkeme. Iki ana Begawan Durna ana Sinuwun Mandura barang kok. Nyatane ngono kok nuni apa? Ya tak rembuke sing apik-apik. Mlingking saking menika sinuwun gandeng panjenengan sampun kagungan putra ingkang nami Endang Loro Temon. Kula nyuwun ngani sanget paduka maringna ingkang putra pun Endang Loro Temon badhe kula boyong wonten Karangkadempel. Badhe kula dhawuhaken ngampun Bambang Senet adi kula. Petro, nun. Sowanmu kurang cepet sebabe wis ana panglamar sing tekan kene luwih dhisik tinimbang kowe. Sinten? Koko Prabu Mandura, Bapa Begawan Durna nganti Lesmana Mandra Kumara nglamar Endang Loro Temon. Mula tak jaluk kanthi banget kowe ngalao, Petro. Kowe ngalao. Anakmu Bambang utawa anake bapakmu Bambang Senet kon golek wong wadon liya. Aja ngarepake Endang Loro Temon, mergo Endang Loro Temon iki mengko bakal tak tanting. Yen pancen gelem dinaut dening Lesmana bakal tak paringake utawa tak caosake marang Koko Prabu Mandura. Nah yen ora gelem, mesine Koko Prabu Mandura bakal adreng nggone mboyong Endang Loro Temon. Mergo Lesmana nggone tresna ya wis kaya ngono kahanane Panakawan Petro. Mula kang sangka kuwi kowe ngalao. Ngalao baliya marang Karangkadempel, omong karo bapakmu matura. Yen Endang Loro Temon wis bakal ditanting daud karo Lesmana Mandra Kumara Panakawan Petro. Jaja muntapler kenetap duka yayasinipe netra kocak mundar andir mundar ya
wadanani rombranang kaya kembang worawari. Oh Bagong kok menyat saka nggone lungguh tumuli jumeneng padha karo Nata Ndrawati ateges kowe wani karo Sinuwun Ndrawati ya pepundhenmu aku. Sirmu piye karepmu piye Bagong? Ngene Sinuwun, lho ora basa. Sorry, ngaten. Niki perkara ora bae-bae lho. Niku perkara nyawa lho. Lho, nyawane sapa? Nyawane adhi kula. Nyawane adhi kula Bambang Senet. Najan Senet niku matur karo Bapak Semar nek kepengin rabi karo Endang Loro Temon ning Senet niku curhate kali kula. Senet niku toke gegembolane ngatine karo Bagong. Mas, nek sampean mengke diutus Bapak teng Karang Ndrawati nek nglamar Endang Loro Temon nek Sinuwun Ndrawati ora ngeparengake sampean dadi seksine. Kula ajeng minggat saka Karang Kadempel. Kula arep mlaku nganti sak pati kula. Lho niku napa ora mesake? Ning nyatane kowe kalah dhisik. Iki ora perkara kalah dhisik. Gong, sabar Gong. Sabar halus wae sing tenang, sing ikhlas, sing sabar. Ora usah nyenthe-nyenthe kaya ngono kuwi. Kowe meneng ora wae, ora meneng jupaki pisan kowe. Santai, meneng urusanku. Ya. Nek ditku, engko. Ayan, niki ora perkara kalah dhisik. Sing jeneng manten niku wong rabi niku ora perkara dhisik-dhisikan. Ning perkara antaraning manten lanang karo manten wedok niku padha tresnane apa ora? Tur sampean kudune iso menggalih. Sampean niku Nalendra Titih Sanghyang Bathara Wisnu lho. Kok mung sak kepenake dhewe. Anake arep dipek karo Lesmana Mandrakumara. Apa jeneng sampean niku ora nyengsarake karo anak sampean? Lho. Nyengsarake perkara piye, Bagong? Nyengsarake piye? Ora sak penakmu dhewe ngucap nang arepe Nyai Prabu Ndrawati. Sik, iki arep gayeng ki, Truk. Kowe tenang, kowe tenang. Aku tratapan kono minggatno. Ngono iku kok wedi. Sinuwun Mandra wis melu omong. Aun dicangkeme kok melu omong. Tenang wae to. Niki ora perkara kalah dhisik, perkara sampean niku nyengsarake karo anak sampean. Nyengsarake lire piye? Dasare wong sajagad ki ngerti nek Lesmana ki anak tunggal ratu Ngastina Prabu Duryudana. Nek wong sadonya niku ya aja ngerti kabeh. Nek Lesmana niku nuwun sewu, anak ratu ning rada kocluk. Apa sampean ikhlas? Anak sampean Endang Loro Temon dipek karo anak ratu ning rada petuk. Apa sampean iki mang pikir? Saniki mang petung. Bambang Senet niku bagus. Ora bentuke ora kaya kuyok, ora kaya Petruk, ora kaya Gareng. Ning bagus ganteng. Nek entuk anak sampean arep Semar ki wong kere, arep Semar ki wong ora duwe. Secara lahiriah, waduh. Panjen Semar niku kere, ning batiniah. Semar niku titising Sanghyang. Sapa to? Ambu. Lali ya. Ya Madipati. Ngawur. Brama ngawur. Mandrakumara kula nuwun sewu mbangane kula bali kelangan adi. Luwung kula mati teng mriki tak wujude. Lho. Tegese piye kok kowe arep mati nang kene? Kula ajeng ngamuk teng mriki. Lho. Ngamuk piye? Sampeyan dereng ngerti kula ngamuk to? Kula ngamuk teng Ndrawati. Monggo sampeyan ngerti Bagong niku lek ngamuk nguyuh sanggon-nggon. Apa nglakon Ndrawati pesing? Jagat Dewa Bathara. Ora jagat-jagatan iki. Serius aku omong tenan iki. Tinimbangane kula bali ngabarke nek Senet ora iso kelakon dhaup karo Loro Temon. Adi kula mlaku nganti sak patine. Luwung kula teng mriki taunana windanana. Sapa sing arep nyingkirke Bagong saka Ndrawati? Rawe rantos. Marang bakal untung legane atiku. Jajaran sekretaning Bawana Iblis lanang. Wah, gugu karepe dhewe. Wah,
ngatasi derajate Gedibal 17 wong elek nyala mripanmu Bagong Ndrawili ucapake kurang grojogan nyerwete kaya bethe suwun bawa tegaran. Bagong diar kowe. Apokmu wong nek omongane ora tau ditata ya endu-enduane kaya ngono kuwi. Kowe iki ditimbali Sinur Mandura kok. Bagong. Kaya cemen wae. Kowe lak timbali wangsulan. Ngadeni wong ngene iki sareh. Woh. Lah piye to nek ora dadi? Sareh. Udawa rasane bake simbal barang apa kowe? Lho, njaba wis gayeng kok. Ayo sing ngarep linggo sing mburi mulih. Lho. Ngarep linggo sing mburi mulih ora. Arang Darawati iki luar biasa. Sinuwun Kresna ki nek muni lagi lenggasine waka masyarakat sing padha rawuh kebak uncep-uncepan ora muat, Tru. Ha iya. Bagong kowe tak jar rembugan. Oh iya dene lali. Kowe tak jar rembugan malah ngurusi wong ngono-ngono yo. Pripun? Karepe pripun? Hah? Ora usah getak-getak. Sing alus, sing santai. Ora usah dadak pripun-pripun. Kersane nimbali kula. Kowe mau ngomong apa? Hah? Kowe mau ngomong apa? Piye to kowe? Kowe mau ngomong apa? Kowe mau ngomong apa? Kersane Nyai Prabu Kresna. Kowe ngrasani kaya Nyai Prabu Duryudana ngrasani karo putra Nata Ngastina ya Kresna Badrakumala. Tekane Nurgara Ndarawati dhisik Baladewa tinimbali Bagong. Mula wis bener kowe bali. Kowe bali kandha karo adimu anake Semar sing dipek. Dening Semar jenenge Bambang sing mau dikandhani nek Endang Narateman bakal digarwa dening Swana Mandrakumara. Yo mulai yo Gong yo. Ayo mulai aku wis tratapan iki. Gong gah. Wah, anggere cerewet idoni tenan. Wis ta iki perkaraku Sinuwun Mandura ki nesu. Aku ngerti apa kaya ngene kok nyanyi. Iki nesu ngene iki. Nggo nek nganti duka tenan tak tandangane. Santuy. Waduh. Santuy ya santai, ora ngerti basa milenial. Pripun kersane? Kowe bali. Nek kula bali adik kula lara ati, adik kula mati. Kula mau nek kon bali, tegese nek ora bali wani karo Baladewa. Nun. Tegese kowe nek ora bali wani karo Baladewa. Nek ora gelem takon bali tegese kowe wani karo Baladewa. Ya ngono apa piye? Kowe piye ta iki? Ora tahu ngerti kondange Bagong. Bagong tuh nggak pernah takut sama siapapun. Asal Bagong benar dan berada di jalur kereta api. Ora tau somong ngawur. Nek kula ngladeni karo adik kula mbelani karo adik kula niku tumrap kula bener. Wong kula niku kakang. Dadi nek nganti adik kula menika mboten nglakon dawuh karo Endang Narateman, kula bali dadi jalaran patine adik kula getuni urip kula selawase urip. Luwung kula mati teng mriki, walah dalah uga. Tegese wani karo Baladewa sing nawedeni apamu wah kuku karepe dhewe. Wani karo Baladewa ngendi papan neter kate dayan. Diar. Aku ditenan kok iki kok. Aku tak metu dhisik kok. Bareng. Hah? Aku tak metu dhisik. Bareng. Engko nek kowe sik aku gelo. Kaedan ora. Bareng to wong iki kakangku kok ora gelem bareng to. Dia. Nanti pamane wong netrek katidayan. Nek panjenengan wani karo Baladewa ngendi pamane netrek katidayan. Nuwun sewu nek jane niki ora apik dienggo gelut ora apik dienggo gegeran. Ning gandeng sampean nantang kali Bagong. Oke, ora masalah. Dikira kula wedi nek digetak Ratu Mandura Prabu Baladewa. Ayo, nanti pamane netrek ayo dijajal kowe karo aku menanti. Kowe iso ngalahke Petruk. Kelakon boyong Endang Narateman. Wah, mati dereng aku bola cah edan kan banget. Ayo metu to. Wah, menungso ora tenan. Wong edan.
wong sing nantang dheke kok ditujokke wong liya. Nganti Petruk gendandapan. Koko Prabu kok ya gelem ngoyak Petruk ngono. Kok ya manut karo Bagong. Lah terus kowe arep ngopo? Kowe nesu-nesu ki mau kok nganti ora nantang Koko Prabu kowe arep ngopo? Ha iki mungsuh sapa iki? Iki tenan ra ana kegiatan. Oh, Bagong aku ra melu-melu. Hus. Kudu melu-melu. Mergo kowe tekan kene nggawa Lesmana Mandrakumara. Ayo. Petruk wis mungsuh karo Baladewa. Nek Durna ora ndek mungsuh, cetha ora gayeng. Iki sing do dinteni kowe dikepruki nganggo glugun diasmu. Ah, Bagong. Aku lagi ora enak badan, Bagong. Aku lagi mau nek kon perang, wis kudu perang. Ayo, kowe pokoke kudu gelut karo aku. Petruk musuh Baladewa nggo apa? Durna meneng wae. Oh, Bagong aku ora perang, Bagong aku mau perang tenan, Bagong. Aku kesel tenan, Bagong. Ora gelem metu njaba. Atok kenang-kenang wae. Karemu piye ora gelem metu kowe sing marahi Lesmana Mandrakumara nglamar Endang Rataman. Aku brabret tenane. Ora minggat aku sing arep minggat. Aku ora melu-melu Bagong. Ora melu-melu apa? Sing marahi adikku ditolak karo Sinun Prabu Ndarawati. Mergo Endang Rataman atok kukup. Kowe anak ratu ning kocrok. Anak ratu ning pecok kowe. Hah? Diseneni kok mripate ngengetke ngisor. Ngengetke mripatku. Matamu gede banget. Matamu kuwi mangun-unake wong tuwa mata-matake. Ayo, ora semingkir saka negara Ndarawati Bagong sing arep ngamuk karo kowe nesu. Iki ya ngono. Ana kanan kaya ngene kok Sentyaki minangka senopati Ndarawati meng meneng wae karepe piye? Hah? Aku ora nesu iso sapa tak nesoni. Ya wis. Apok kowe. Seneng kowe angguyu ta kowe. Nek dicotong iki gampang kowe. Mboten Raden. Wani kowe. Mboten. Utawa ya ngono, Prek. Ya wis wis. Wis ora ana sing tak seneni. Hei. Sama kowe. Nami kula Tariem. Ndek bojo ora? Sampun pejah. Mati ya? Inggih. Corona berarti. Inggih. Aku ya dadu. Anu duda. Duda kok muni dadu ora? Kene ngarep kene. Piye dap? Wus. Kok kaya wong omongan ning dalan wae ora Bagong ora edan. Sampeyan kudune adil sinuwun. Ora terus kaya ngono kuwi Dumas sing rawuh kakangne. Dumas sing rawuh ora anak ratu terus anake Semar dikiwake ora kena kaya ngono. Endang Rataman niku janjane kudu ditimbali mriki terus didangu. Gelem karo Bambang Senet apa Lesmana Mandrakumara. Adile kaya ngoten kok terus bareng Bagong sowan nglamarke adik kula kok kon mulih niku teng ati lara. Arep kula niku sesuk le asok tukon paling pol. Niku ora kaya sing mangharapke. Nek kula krungu dhewe gelem karo Bambang Senet, Lesmana kon ngalah. Ajare kabeh Kurawa. Nek mengke pilih Lesmana, kula ora arep wani napa-napa, kula tak mundur. Udawa wonten timbalan. Anakku Bak Endang Rataman timbalan mrene lho islahaken dawuh. Nah ngono terus adil ora-ora.
yutama ngambar arum sang kusuma gembrang-gembrang yen ngandika lara temen lumen paring adawa menapa Rama Prabu ya merga saka kasuwistianing warnamu nganti Ndarawati iki kurang-kurang bejane bakal dadi ajanging pasulayan merga saka akehing para nalendra para satria padha dadi penglamar kepengin amengku kalawan sira Atmajaku Endang Loro rawuhing Kaka Prabu Mandura nganti manten saka Ngastina ya iki Lesmana Mandra Kumara bebarengan karo sawane Panakawan Petruk apa dene Bagong ingkang kepengin nglamar kelawan Endang Loro bakal dijodhokake kelawan Atmajaning Kyai Semar putra angkat ingkang jeneng Bambang Senet Gel Cahayu ing antaraning loro mau sapa ingkang bakal mbok pilih supaya sirep genening peperangan ingkang tumandha ning Projing Ndarawati Rama Prabu piye mestining manah kula mboten badhe pilih-pilih dhateng sinten kemawon menawi menika sampun pinesti jodho dawuh kula tartemtu kula tamung derek ya nanging kula nuwun sewu estunipun wonten gegembolaning raos ing badhe kula unjukaken ngersa paduka apa bab perkara sing kepiye sinten kemawon saged mengku garwa dhateng kula mboten ngomongaken namung tiyang loro saudon telu saurupan nadyan jalma wanan tetep badhe kula ladosi waton saged ngaturaken reruba pepanggil panyuwuning temanten putri inggih kang putra penendang Loro Temon kowe nyuwun reruba apa nyuwun pepanggil apa temanten kakung kedah nitih gajah ingkang saged tata jalma sak ngajenging temanten kakung kedah dipun jogeti wanara ingkang ngulesipun pethak wingkingipun kedah wonten dewa bagus tuwin widodari setunggal dewa sakjodho tuwin gamelan Lokananta klayu klepu dewa ndaru gedhang mas debok swasa pupus cindhe parijata kencana wondene panabu ing gamelan Lokananta kedah wonten alindra 1000 negari menika sinuwun menawi saged ngaturaken mboten ngomongaken sinten menika menawi saged ngaturaken panyuwun kula tartemtu badhe kula ladosi sinuwun lata kagongan krungu dhewe ta kowe wah wis sulit iki sulit kuwi apa asung jengkelit sulit kuwi angel lah sebabe manten lanang kudu nitih gajah sing iso tata jalma waduh mongko saiki ora ana sirkus ngarepe kudu dijogeti kethek putih ingkang joget ana ngareping temanten anu apa jenenge temanten lanang mburine dewa sakjodho niku tegese dewa sing ayu ale widodari sing dewa sing bagus ale widodari sing ayu to iya gamelan Lokananta wajan mongko perunggu ning iya nek wesi ora entuk mongko kelurahan kae duwene ming wesi Kiai Drim dengkulmu mlocot sing nabo para dewa terus napa kayu klepu dewa ndaru gedhang mas debok swasa pupus cindhe parijata kencana kayu klepu ora guyu ratu kok guyu lah wong kowe iki ndagel kok kayu klepu ora keplu kayu klepu dewa ndaru gedhang mas debok swasa pupus cindhe parijata kencana engko gek sinom udu sinom parijata ora nganggo sinom parijata kencana sing nabuh
gamelan Lokananta kudu ratu 1000 negara. Wis, Nek. Rasida rabi, Nek. Wis yo golek sinden sing tuwa-tuwanan wae, Nek. Nggo gajul-gajulan. Mangane golek anak ratu ora kelakon. Lemranet wis engko tak tepungke Prastiwi. Wah. Asik tenan ya. Nek arep mati nom ya peken kowe. Glundung-glundungke beres wis. Mbangane entuk endang lara temen kok dadak ngrekoso golek gajah, golek kethek, golek gamelan. Bapak iki kayane sepira to, Nek? Bagong. Aku percaya bapakmu ki wong pinter. Bapakmu mesti ngerti karepe anakku endang lara temen. Wes, mengko ndak bapak malah kongkan mikir, malah stroke. Ora mung kelangan nadi, kelangan bapak barang malah ngrekoso pon. Sekecake sinuwun kula tak medal jawi tak ngewangi Petro nek enten apa-apa ndak Petro malah mboten. Terus iki mau iki sing temandang aku kowe. Engko nek sinuwun mandura nesu sing tak tantang Prabu Baladewa. Nek liyane Baladewa nonsen. Mah aku temandang. Nek Baladewa aku sing temandang, Kurawa tak singkirke. Engko nek Prabu Baladewa maju, kowe sing tanggung jawab. Wis, nek Baladewa sing maju aku sing tanggung jawab. Iki ora mung cangkeman lho, Gong. Tak tapuk lambemu lho. Nek ngomong sing apik, Truk. Aku soal iki kerep ngapusi kowe. Sing ngomong sapa? Ngapusi iki kebiasaanku. Lah iya, aku ora ya omong karo kowe nek kowe kulino ngapusi to. Nek perkara musuh Baladewa ora yakin. Nek kowe tenan, Kurawa tak undurke. Nek Baladewa sing maju, tandangono siap. Ora minggat lho. Ora aku tak tuku es teh. Lho. Ngelak ya aku. Nek nyileh 2000 to. Asing wingi nyileh 5000 rong balekke kok. Sisane tak gumbung sungsung 7000. Wis ora iso. Njaluk sing kowe sing bayar aku. Oh iya. Perang sik kowe tak peranggong, ora ketang sak triraman rong triraman ya. Pinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Pranggana magawi gelarira wang-wang Petruk kantong bolong Ndara Kartomarma ya ana ing ngarepe pepunden ana ngarepe piyayi kowe malang kerik sampeyan degir iki ajeng napa mundurke kowe yen kowe ora gelem mundur tak bondo tak krincung sikilmu gedhe gede lak pateni Petruk lah sampeyan tekariku niku niate wis ora apik kok dadak kula tata krama arep kula tata krama ning nyatane sampeyan niate wis ora becik mesti ora weruh bakal dadi pasulayan tinimbang kula dadak tumindak utawa ngetokke tata krama unggah-ungguh kula kalih piyayi nek piyayine wis ora ngerti tata krama karo Petruk gunane apa lho tok sing wani karo Kartomarma sing tak wedeni apamu wis tak niati tekan kene Ndara Kartomarma nek pancen Sun Prabu Mandula gawe gedhe perkara iki Petruk sago tinimbangane Petruk bali adi kula Bambang Sret ora sida dawuh karo Endang Lara Temon gedene kula nyumurupi patine adi kula Bambang Sret luwung Petruk mati teng mriki bagus yen ngono wani karo Kartomarma apamu sing tak wedeni Petruk aku wong loro ora wedi apa wong 5 Petruk niku nek kumat bacot wani ngenten iki aja kok
krubut wong loro, krubut wong telu, papat, lima, Petruk ora bakal wedi. Kurawa maju 100 bareng, ora bakal tak tinggal loncat. Bura-buraban suaramu. Wani marang aku, tinjung akhirat nyawamu. Kene merganing pati Petruk, mang maju rasa dadak kok kan gunung tanpa guna. Sampeyan apa kula sing tekaning pati enten papan mriki, ngaten mawon. Tinimbangane nantang suarane kemewat kaya ngregem jimat, kaya wani ndrat besi abang. Kowe wani mecah mesti gligen nek ora dadi nyatane kendara dretane karo wanmu kendara dene karo Isotama kula ladeni Ndara Petruk Petruk gila-gila Jawa-Jawa Kulawa bubal mawon ora iso kilukup jalan tu jalebut muncul Ndara Durma ganti jacal kepala nyoto Aja gleleng pacamu gembelo silahmu Petruk Nek kene ketemu karo Cinopati ning Cinopati pendekal saka negara Kestina ya kuwi Arya Durma ganti rasah kok kan cangkem wah cangkemmu kuwi kowe pengelan pati durake cangkem-cangkem sampean mriki butuh napa nglabrak kowe nyo lho maksud lu sampean mriki ajeng nglabrak kowe nyo timbang sampean mengke sumbar nek tak ajar malah isin sing dadi nyatane nyo wedi marep aku tak mungkur nyo milih awake Petruk cilik loro gedhe sambat meguru karo kowe 20 taun. Waduh, gleleng tenan cah iki. Mboten perkara gleleng ning sing dadi nyatane. Yo. Bukteke apa piye?
Sampeyan ngantem kula ngrasake lara, kula meguru karo Gusti Lair taun. Tanganku wis kondang, tangan tengen iki jalatan. Tangan kiwa opname. Iya. Sing dadi nyatane nyo. Mati jeneng aku. Nyo tibano. Modal kowe. Iya iso. Ya wis. Semplok kowe. Sing semplok apane? Bajigul. Lah apa-apa to? Oh, kena ora apa-apa ngene kok. Nyo, Mati kowe. Ambil. Ambil kowe. mburi. Nggo gaman. Wah, pamer tenan iki. Ngece kan aku. Bacok modal. Iya. Lho. Kok nggawa cantolan korden Gentulmu melocot. Iki jenenge celulut. celurit. Celulit. Mate jeneng aku. Ya, Modal we, modal. Oh iya. iki lek kula kedaduk lemah. Ora perkara tok bacok. Wah, gleleng tenan. Pendang. Lah kunyile ngene cah klikreh iki. Ya. Mate we. Wah, wah, wah. Berarti klithik iki gaweamu. Wah, cerewet. Tutuk botol. Ya. Kok ijo? Anggul. Lah apa-apa Ora apa-apa. Cananane kok sitoke. Tumbaknya. Mati wae modal. Modal edian lah apa wae. Ora apa-apa. Petruk, Ngopo? aku izin bilang-bilang begaman wis ana sing tumpuk ning awakmu ya saiki kowe genti mbaleso. Maleso. Aku ora bakal ganti wales. Dulmu ganti ati kala kalau ponokan Petruk disialke ning surat kabar milang bebarang ning andhau kala kalau ponokanmu. Asal derajat. Baru. Biar. Kinar tak buang wayang anyar. Nek ora tak buang skenarone kaya ngono, pepete nggone wong sugih kok ora wae. Mati kula kan. Mungso Petruk wae kalah. Pangestripun Petruk kekuatane ngedapi-dapi. Kula sumanggaken. Kula sampun boten saged nglawat. Pejah kula man. Nggawa tumbak Petruk nyaut arit gedine Raja Majama. Tumbak disendal, arit tiba teng sirah kula. Nek boten sirah kula sigar dadi loro. Untung kula anak pendhita Begawan Durna ampuh kena arit ming mumet tok. Agak mundur, mumet tok kon maju. Sing jeneng mumet niku ya kudu mundur tetombo sik. Aja sak penake dhewe lah. Iki nang boten muntil pal. Wale. Muntal pil. Muntal bel cilaka men. Lah iya. Sapa sing urung maju? Muatak. Citraksi. Kiran. Arep maju po? Seselo menawa. Sela. Momong suwe. Petruk Materana. Ngono suwe lancar. Wis rampung po? Pon. Kok cepet? Kuku kula niku. Nenek nyambut gawe cecek-ceket. Wis rampung. Pon. Ora kowe iki mau rono ngopo? Sampean ngomong napa? Petruk Patenana. Lho. Petruk to? Heeh. Lah krungumu Wah,
salah komunikasi. Kukrungu kula Citraksi ana krupuk entekno. Kerupuk karo Petruk rak beda to. Padha puke. Padha puke. Aku ki akon karo kowe takon mateni Petruk ora takon. Ora takon ngentekke kerupuk. Sing iki ya kleru. Sing iki dek enten Petruk sampeyan ngomong Petruk patenono ning kula niliki cakruk. Aduh. Terus maju. Mungsuhe Petruk, mbok modar nek wani. Ora wani. Mboten. Lah terus cenanangan ki mau ming apa? Gayang ki, Mas. Supaya aja sepi, Mas. Aduh nggih anak Prabu Mandura. Kados pundi kawontenan menika Kurawa mboten monggo kula mungsuh Petruk kanthong bolong kula semanggaaken. Pamalayur Petruk ngamuk Kurawa bubar nungsang puyang numbuk bentus gudel bingung lampahing puno para sata Kurawa ajri kadang Petruk kanthong bolong kula sumanggaken paduka anak Prabu Mandura anggenipun badhe ngunduraken kan Petruk kanthong bolong. Lah ora apa gedhabyah kok kan cacah ngreda tanpa guna Kurawa niku mengko kan menungso tanggung jawabe ora ana babar blas. Petruk kanthong bolong ora mikir kono-kono dhuwur wancana aja takon tusuk glandang negara Satya. Gong. Wajahe wudon diplatat. Kowe iki wudon to? Wudon. Wudon kok nang dada. Ayo men atu kule dhewe-dhewe. Neng apa e? Mungsuhmu teka. Mungsuhku sapa? Prabu Baladewa. Pate Sengkuni mlayu Kurawa tak gawe bubar. Matur karo Prabu Baladewa sinuwun kula sumanggaken saka kaduhan wis ketok. Panuswaning jajaran surtaning baule blek anak Petruk kanthong bolong ora minggat gretel nang kono. Dulang tak. Baladewa mlayu aku ya mlayu. Sing arep musuh Baladewa mau sapa? Sapa e? Lho, ra antil tenan cah iki. Sing lambene arep musuh Baladewa mau sapa? Sapa lho? Cangkeme sapa tutukane? Sik to. Sing ngomong ora kowe to? Lho, masa? Mosok-mosok ora. Prabu Baladewa maju. Kowe sing kudu tanggung jawab. Tandangi. Kowe ndelek kana. Mundur. Gong. Napa? Prabu Baladewa nggo nenggala nek kowe dinyunyuk nenggala mati. Aku wis wani kok dadak tok kuwatir iki piye? Hah? Ora ngendon-doni wong wani ya? Nek mati manggre dicas ra urip meneh. Padake HP ora. Nek kowe mati piye? Mati tak wujuti aku wis niat belani Bambang Senet adikku. Mundur. Yo. Ngajati lho, Gong. Oke, ora usah kuwatir. Baladewa kok ngendel-ndelke ora. Bengi iki arep ngasorke Baladewa men ngerti nek Bagong ki ora kalah dedoe karo Baladewa ning kowe engko mati. Wis ta, cerewet kowe iki. Kono-kono minggir kono. Yo. Mati tenan aku iki nang ketoke. Prabu Baladewa teka. Petruk nendi Bagong? Petruk mboten wonten. Kowe ndelekke Petruk nyotampanana. Blus. Aku kok ya dadak aleman to ya iki mau. Kon dadak nantang Baladewa wong sing ringke-ringke wae oke kok sing tak pilih Baladewa. Oh, ya wis melah. Tare wangi kaya ngene iki mergo mbelani kowe kok. Net senek. Adikku cah bagus.
Semir bedrene ye. Kowe sing dadi bapakku kowe aja negake karo aku ya, Pak. Kowe iki jare dewa. Aku mbatin ngrekasa kaya ngene musuh Baladewa. Nek kowe ora ngewangi karo aku mati, Pak. Nek aku mati piye anak-anakku jek cilik-cilike, Pak. Petro ora gelem ngewangi. Iya, Pak. Lah ngopo kok malah nangis? Kowe ngapa rene iki? Aku ora nangis, aku ki ngrapal. Ngrapal apa? Aji Jaya Kawijayan. Kok mripate ana banyune? Heeh. Mongko nek motos ngene iki mesti luwih gemrojok ayo, Tru. Kaya ledeng. Ledeng dong. Mundura. Oh iya. Aku lagi nyuwun pengayoman. Muga-muga Bapak krungu pesambatku lek ngutuk kongkon tekan negara Ndarawati. Ameng-ameng nyawa tenan, Pak. Aku njaluk tulung karo kowe ayo mana ya, Pak. Nek kowe ora ngayomi karo aku, ngrekasa uripku mati saka Kyai Nenggala utawa Alugara, Pak. Weh, sinuwun mandura. Matane. Lho. Sik. Lho. Coba nyuara. Kowe ngapain, Tru? Kowe ngapain? Lho. Lho ngapa? Kok melu keplok to? Lho kok kowe iki sik. Kowe Bagong to? Heeh. Kowe ngiluwa le, ngiluwa. Kowe nggo ngono ra, nggo pengilon ra? Nggawa, cilik ongotan kae. Kowe mesti tok kekke tok talekke nggon sepatu to. Ha ta? Kowe sangu ongotan cilik iki tok talekke nggon sepatu terus tok nggo nginden kathoke kanca-kancamu ha ta? Ora trik mbiyen ora. Aku ya sak ngono, aku ngerti kathoke bojomu kok. Weh. Yo sikut mudhar kowe ora. Ngapae? Lho, delok rupamu. Lho, Wah, jagat jembare ora jamak. Geleleng yo ane. Aku iso dadi Baladewa to. Ampun ora ngerti aku. Berarti iki bapak mbantu karo awake dhewe. Wis ngene iki gelelenge ra jamak-jamak. Jangan dewa wae. Ya jangan bae itu karo Petro. Kowe iki ngopo kowe? Ayo tak dong kowe. Mung dadi batur sedela kok. Menantep atiku. Oh iya. Wonten dawuh sinuwun. Petro kandhong ngono. Wonten dawuh. Sapa sing ngetasi ora kowe Petro? Sinuwun Mandura. Wih, celele bakun cepet celele. Wah orane. Kok dadi gleleng ya. Wajane iki gliyahmu iki stop iki pokoke kok Baladewa tekan kene mesti bingung. Terus nek kowe ditujah Nenggala, Mati nak sebagai Baladewa. Engko nek aku ditujah Nenggala, aku mati, kowe langsung golek wartawan. oh iya. Aku tak foto kabar iki nek Baladewa mati. Ning asline Baladewa sing asli ora mati. Oh iya. Men kono men. Ora percaya nek Baladewa isih urip. Oh iya. Ya wis ngono. Andangi kok. Oke. Petro kandhong Wonten dawuh sinuwun. Mundura, madak ceceki raimu. Oh nggih, ngestaken jang. Nah ngono manut aku rada gleleng kok. Arep modar kok dadak dandan. Mudar ndasmu. Oh senengane cangkeme. Oh iki mujang-mujake adine wani kok. Wis nek ngono kok. Tru. Aku nggawa apa? Lah nggawa apa kowe? Pusaka. Waduh. Kono nggawa Nenggala. Oh goleke gaman. Oh iya. Anane ming capit kepiting. Iki maksude apa ya pusaka ngene iki? Hah? Iki sapa mangan kepiting ra dientekke iki? Ayo anane kuwi kok mbuh kuwi nggo nguculi sekrup apa piye. Wis anane lah,
wae anggere ndek pusaka ya. Gumun aku gawe pusaka kaya aneh-aneh ora. Iki kiai apa ya, Tru? Mbah, radong aku kiai kunci Inggris ngono wae rampung. Manos maning jajanan cukenaning bawana Prabu Baladewa anteni nang kene legane ngatur. Oh, apa ini? Lagi aku kok ngadep kaca gede iki. Iki ana Baladewa iki. Iki sapa iki menungso ora tataran nyandang Turu Baladewa. Iki sapa iki? Sabar. Wong sabar kuwi dhuwur wekasane. Ora usah bengok-bengok. Lho iki sapa kok nganti ana Baladewa? Baladewa cengal kuwi. Sing Baladewa ki aku. Aja ngaku aku. Iki Baladewa sing asli. Ayo ora? Edian. Iki nek miturut suarane iki ora paling iki suarane Bagong. Bagong sapa? Aja ngawur kowe. Ning kene ora ana Bagong, sing ana Prabu Baladewa. Hus. Baladewa. Nah, Baladewa iki berarti ambeien. Prabu ambeien. Setan ratatanan. Wah, lah kok iki Bagong menungso ratatanan. Kok iso dadi Baladewa? Kowe kok iso dadi Baladewa? Oke sewan sandangan wayang wong. Ora bakal kekurangan aku. Walah, manus-manus jajaran. Wani ngembari marang-marang Senata Mandur ora Baladewa. Jajal Kiai Nenggala Motar kowe. Kowe wis ngerti urung iki apa? Iki lek kunyil nang bengkel reparasi Honda. Dapure. Orang guyu ya. Kowe kok ngeroh pusakaku kok guyu iki apa? Setan tatanan Baladewa gawa kunci Inggris sanane. Ayo. Kowe arep ngopo wah? Manus-manus jajaran. Iki apa iki? Lho karo dhewe kok lali. Iki Kiai Nenggala. Kowe ora usah gleleng iki apa iki? Pusakamu cet tak untir tak kendhokke coplok sekrupe. Iblis larat ngino karo Baladewa. Mati dening aku, mati dening Setyaki wonten dawuh. Lah kok Prabu Baladewa ana loro kae piye? Padha gelut uleng-ulengan kaya ngono kae dipisah Setyaki. Kowe misah siji aku tak misah siji. Wah, kula dherekaken ora. Ora wangone kok guyu. Keciliken. Oh, edan. Kowe tadi kowe malah karo kowe ngerti ra? Kowe tak kandhani ora? Kowe ngerti ra? Kae Bagong kae. Inggih, kula sampun ngertos. Nanging kula ndaken niku kok Prabu Mandura. Panjenengan niku ya kurang gawean ngladeni kok Bagong. Lah iya, kurang gawean. Pun aku gawean oke nek gelem. Kok Prabu? Nggih. Kula aturi kendel. Kendel sawetawis. Yo, tresna. Kecepeten. Arang-arang kuwi ra apik. Setyaki wonten timbalan mundur kene. Nggih. Lho, Dimas Setyaki ora bekas iki. Padha pecek sawratamu jan. Nering sambi kok ora syukur. Baladewa kok jarike mambu solar. Bar kulaan Setyaki. Oh iki. Wah, setan rasa kowe ana sing Mandura kula kembang karo Bagong ngoro atiku. Pokok Prabu. Kula aturi sareh sawetawis. Yo. Sabab wonten atur saking Kang Putra apa nindang loro temon. Lho. Endang loro temon darbe atur apa? Sinten kemawon saged
dipun ladosi watun saged ngudaneni pepanggil saking pinanganten putri. Manten putri nyuwun napa? Temanten kakung kedah nitih dwi panggung ing saged tata jalmi sakngajengipun dipun jogeti Wanara Seta. Wingkingipun dipun ombyong dewa sak kembaran. Tegesipun dewa kalawan widodari ingkang sristya ing warni saha dewa bagus. Ya. Wingkingipun gamelan Lokananta tinabuh Ratu Sewu Negara ayu klebu Dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Menawi Lesmana saged ngaturaken perkawis menika dhateng negari Ndrawati, kula aturaken anak kula weninggang Loro Temon Koko Prabu. Sri Baladewa Narpati tuwe Nareswara Kresna kalanggung tresnanira marang Dyabanon Jinawi. Gajah bisa tata jalma Wanara Kusika Seta. Kayu klebu Dewa Daru Gedang Mas Dewa Swasa Puscindhe Parijata Kencana gamelan Lokananta tinabuh Ratu Sewu Negara. Dewa sak jodho kudu dadi pepanggil ruba dhawuhing Lesmana Mandra Kumara. Kasinggihan mekaten ya Kresna bakal upaya golekane muga-muga wong kang iso ngaturaken lan iso dadi jalaran Lesmana dhawuh karo Endang Loro Temon Koko Prabu sembah kula ingkang mringjeng karo Waduka Kanjeng Koko Prabu ya Kresna. Gamelane Pak Bambang kudu gamelan Lokananta kayu keplu ayo klebu Dewa Daru Gedang Gendruwo Pari Raja Lele karo apa sih? Pipis pupus pupus Cimlek Jindhe Parijata Kencana. Wis ming kuwi sing nabuh warga laras. Udu nang sing nabuh warga laras anggere ketake ana amplope mesti menyang kabeh. Sing nabuh Ratu 1500 negara. 1000 negara. Wis kowe omong bapakmu, mengke sing matur tak kula rek mbako ndak ora rampung-rampung. Ya wis ana bali yo nggih. Nun mamit jinun, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Wangsul tak matur bapak supaya Bambang Senen Adiulo iso kelakon dawuh. Ya wis kono mangkat to nggih. Saya mulai. Gusti tak pamit. Ya. Pareng matur jinun. Iya, Pak. Sewu walapatan diagung pangaksami. Iya. Nek wonten kical-kidule ngatur kula nyuwun pangapunten. Ya wis ora dadi ngopo. Lajeng nyuwun pamit. Ya sing ati-ati banget. Nggih. Ajeng matur ngersanipun Bapak, babagan perkara pamundutan pinanganten putri. Kula niku ya gumun. Cawe dosane jan aneh-aneh ning arep rabi kok dadak pamundutane werna-werna ngrekasake wong lanang ya ta? Iya. Kok ngaten mawon kula nyuwun pamit nggih. Ya sing ati-ati Nggih, bareng. Ya. Bareng terus lagi. Ya sing ati-ati. Aku lho mbiyen minta ming seperangkat alat renang wis beres. Wis ijab karo bojo kula sakniki anak-anak ya nyatane anak-anak akeh. Lah iya, Lah nggih. Kok ngoten mawon nyuwun nggih. ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih, pareng sinuwun. Ya sing ati-ati. Pareng terus lagi. Ya sing ati-ati. Monggo ya durung karuan esuk niku ijabe sukses ya ta. Ora janjane kuwi bola-bali iki arep ngopo to? Bayang ngekeki 10.000 apa 15. Oh, arep njaluk duit to. Heeh. Ya wis mengko tak sangoni Basuki. Wah. Basuki numpak piton to.
Kuwi ora Basuki, Pak Basuki SMA. Wis ora ono iki dalu. Nyen mawon nggih sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara Janaka bekti kula. Iya ya Kakang Semar ndak tampa. Ndara Gatotkaca bekti kula. Ya Kyai Semar tiba padha-padha. Enten apa? Lah kok sami rawuh enten ngarang kadempel. Gus. Kula nyadong dawuh Kakang Nuyantaka. Tembang rawat-rawat ing beda tombok bakul sinambi wara kawarta binandunging Karna. Padha ngandhakake ento Kakang Semar kagungan putra angkat apa pancen kepara nyata. Nggih leres Ndara. Kula entuk anak angkat lek kula nemu teng langgar kula ngomah. Niki larene enten wingking kula. Nggih kula Ndara. Dhuwure. Udu kowe. Nggih. Dumeh anak elek kok dicocok ya ora. Namine Bambang Senet. Bambang Senet. Nggih. Malah sak mangke anak kula kepengin rabi kok, Den. Majamu kepengin nambut silaning akrama. Nggih. Niki wau kula wis utusan kali Petruk kali Bagong. Kula kenanjeke teng Darawati. Jarene sinuwun Kresna nggih kagungan putra angkat. Namine Endang Lara Temon. Lah banjur Petruk matur kepiye marang Kakang Semar lan kepiye mungguh pangandikaning Koko Prabing Darawati. Petruk wonten dawuh. Piye kabare nggomu tak kongkon marang negoring Darawati, Petruk? Pun sowan, Pak, kali Bagong seksine. Nalika semanten sowan kula anyarengi kali Rawing Sun Mandura sing ugi kepengin boyong Endang Lara Temon. Ndadosaken geger tumuli sinuwun Darawati paring dawuh, Petruk, sapa wae bakal diladeni karo anakku Endang Lara Temon. Ning anakku Endang Lara Temon darepe pepanggil. Duwe penjaluk. Nggih. Penjaluke apa Panakawan? Penjaluke manten putri. Temanten kakung kudu iso ngaturake serah-serahan. Manten lanang kudu nitih gajah sing iso tata jalma. Ngarepe dijogeti Wanara Seta. Mburine dewa sak jodo. Wingkinge malih gamelan Lokananta kayu klepu dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa Puscinde Parijata Kencana. Gamelan Lokananta sing nabuh Ratu Sewu Negara niku, Pak. Kula wis sowan Darawati napa sing ndekake Bapak wis kula aturke sinuwun Kresna. Lah niki kula munjuk atur ngersaning Bapak. Nek manten putri pancen darbe panyuwun kaya ngoten niku monggo Bapak sakniki monggo angelipun menggalih perkara niku nduk Bapak Semar. Semareka den prayitna samuriris eka balik titiyani gandayani tresna warnama sasi gilar-gilaran ing latar milang lintang Bima Sekti mumet sirahku. Lah kok dadi panjaluke manten wedok kok kaya ngono iki kepiye? Monggo aku ora ngerti alang mujure apa sing disuwun manten putri. Senet, Bambang Senet anakku cah bagus. Ora usah ngarah anak ratu ya tole kowe lak rabeke karo tangga teparo kene wae. Rido mangawur awur-wurahan tengaraning ajurit gong makuru gongso tetek kaya Batara Kanjeng Rama sareng kula midhanget
Pangandikanipun Kakang Petruk Kantrung Bolong tumuli manah kula sampun boten nggadhahi pengajeng-ajeng malih. Monggo sasmitaning dewa ingkang kula tampi judul dawuh kula menika pun endang lara temon. Menawi kula boten kelampan dawuh pun endang lara temon paripaksa badhe kula entrengaken pejah kula. Kula nyuwun pamit Rama jumbuh kalian sumpah ingkang sampun kula aturaken. Menawi boten kelampan dawuh kalian pun endang lara temon paripaksa kula nyuwun pamit kula badhe mlampah ngantos sak pejah kula mangke Kanjeng Rama. Aja kaya ngono. Niki pripun Den, kula wis ora iso mikir. Kula niku wis tuwa. Tumangkaring budi kula wis kendho, pamikir kula wis ora lantip kaya dek nalika kula isih enom biyen. Umur kula wis tuwek, kula nek kon mikir abot-abot. Kula mboten iso mangslametke anak kula Senet niki aja nganti lunga saka Karang Kadempel Ndara. Kula nyuwun senjata pitulung Den. Gunjang Kanjing langit kelap-kelapaton. Lir saking risang mawe gandrung. Kakang Nayantaka. Gedhe labuhaning Kakang Semar tumraping para Pandhawa, mula wektu dina iki kudu Pandhawa ingkang melu mikir babagan atmajamu Bambang Senet supaya iso lakon dawuh kalan endang lara temon. Neng pepanggil panjaluke manten putri boten layak lan boten memper angel digoleki. Kakang Semar gajah kang bisa tata jalma tanana liya kejabamu ing mapan ana ing guwa Sela Mangling ya kuwi Kyai Gajah Setu Bondo. Kuwi isih kadange tunggal bayu lawan kadangku Yayi Werkudara Wanara Kusika Seta. Kuwi ora ana kejaba mung Kakang Anoman ing Kendali Sada. Wong dene dewa sak judul apa Kakang Semar Supe yen to Kakang Nayantaka kagungan putra ya kuwi Sang Hyang Kamajaya lan Kamaratih. Kayu klepu Dewa Ndaru Gedang Mas Debok Swasa Pupus Cindhe Parijata Kencana Gamelan Lokananta papane ana ing kayangan ingkang kagungan Sang Hyang Jagat Kirinata. Wondene di Narendra Sewu Negara ora ana ingkang kajibah mangreh Ratu Sewu Negara kejaba mung Narendra ing Singgela Prabu Bisawarna Kakang Semar. Turna panuwun karo ndaramu Pandhawa sing lantip panggraitane Senet. Sinuwun kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nyuyu Bambang Senet tiba sepadha-padha. Jer wis kewajibanku bantu lawan bapakmu Kyai Semar. Bejo wong duwe juragan sing pinter-pinter. Sapa sing kudu tak kongkon? Kudu ngrawuhake Kyai Setu Bondo lan Pendhita Kethek ya kuwi Anoman. Nala garing kowe mangkata ning Kendali Sada. Ngopo kok garing semaput saja. Ngarep dikongkon kok semaput ndasku ya ranter-ranter. Nyuwun ngapunten Pak ora perkara ora gelem ning asli aku ora kira sehat. Petruk munggah ning kayangan. Waduh. Wetengku ora penak to, Gong. Ngaso ndak malah mah. Ning ngapura Pak, wetengku loro yakin sumpah. Bagong mangkato ning negara Singgela. Bagong. Bisu kok dadakan ki piye? Cepet-cepet. Anak-anakane kirik kabeh.
Anggere dikongkon kok mesti sambat loro. Semar, aku sing bakal mangkat ning negara Sindela. Kakang Semar aku yang bakal budal marang Kayangan. Kakang Nayantaka, aku yang bakal sowan Kanjeng Wa Kendari Sodo. Kakang Nayantaka. Wah, matur nuwun, Ndara. Sembah nuwun, Den. Tiyane Gandayani Tresna Purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti Werkudara Arjuna Gatotkaca yen pancen kaya mengkono Yayi ora ngilang-ilangke sira Yayi nggone wis napa pangudanging Kakang Badranaya balining si Adi sakarone apa dene anakku tetoko ing Pringgondani ora kuwagang sarta ora sembodo ambaya pepanggih temanten putri sapa Ndarawati tegese si Adi wis ngorek-orek marang pasuryaning pun Kakang aku wegah nampa kadang kelawan kowe ya lho pamit angin guguran gerak ning ngarga guru gurnita kagiri-kiri ora bumi prakembita jumeneng gekancang nganti kaya lintang Bima Sekti ngehanu waktu ing naga nalika semanten wis sagah ngulari Ranendra Sewu praja ya Ranendra Sewu negari tanon ingkang pinindhek kejawi amung negaring Senggela nadyan ada parane parandene Sang Werkudara sigra matek aji Bandung Bandasa wungkal bener pengantep-antep tilaranipun ingkang paman ing Mandira Jajar Raden Gandamana sikil tengen den uncalake kebatwa kilat kesit pindha kadir kaya namung tak telung kedheping paningawus prapta tapel wates negaring Singgelapura
Meraino semobang wangarono katinetraning uga rapuh sataning kokelo areng kanikara saketer kene donga empung ler wusing kene panca Babatoking ayam mono mrak manguwuking pagakan nuwun kula nuwun amit pasang kaliman tabe tirebine kula duni dumawaing menawan tuwak ngantos kagiat raos sing manah kula nuwun sewu Raden menawi dipun keparengaken kula badhe nila krami panjenengan satriya gagah pideksa budhe wok simbar jojo monggo nembe menika kula nyuwun dhateng jenengandika Raden menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun mriksa panjenengan menika satriya saking pundi lan sinten kekasihipun sinuwun yen sampeyan takon nglawan aku Apan kepara nyata yen ora nate ketemu lawan aku ternyatane aku saka tanah Jawa. Wondene negaramu mapan ning tanah Hindi. Mekaten ditepungake satriya ing Jodiwati ya ing nunggul pawenang Raden Werkudara. Lho, mangke piye? Menapa jengandika menika Raden Werkudara panenggak ing Pandhawa? Ya pancen bener mangkono. Waduh ladalah jagat Dewa Bathara jagat Pangistungkara. Bebasan kejugrukan Wukirsari klepaning Samudra Madu. Manah kula dene kula saged sapejagong kaliyan satriya mustikaning jagat. Ingkang saestu jagat menika persasat ngantos keberbegen dhateng mandhangipun asma Paduka Raden Werkudara. Waduh Raden, ngaturaken panuwun sugeng rawuh wonten negaring Singgela. Ya Prabu Bisawarna. Namung kemawon ndadosaken kagiat sutaning manah. Kenging menapa Paduka Raden tumuli rawuh wonten negari kula? Tebih purukipun saking Nuswa Jawi prapting tanah Hindi. Menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun dawuh. Menapa Raden? Sinuwun Prabu Bisawarna. Iki wonten timbalan. Ngerti yo. Yen to praptaku ana ing negara Singgela, sayekti mung bakal nglairake lawan kekarepan. Ya senadyan dudu karepane Werkudara pribadi, nanging mestine Prabu Bisawarna wis wanuh kalawan ingkang aran Kyai Semar Badranaya. Ternyatane miturut kabar ingkang tak tampa sadurunge Kyai Semar mapan ana ing Nuswa Jawa, luwih dhewe kisik Kyai Semar mapan ana ing tanah Hindi. Nderekke sang marteng jagat Prabu Rama Wijaya. Marupiye? Menawi kula mboten merangguli dhateng Kyai Semar nanging nuwun sewu. Menawi tiyang sepuh kula inggih menika Kanjeng Sinuwun Prabu Gunawan Wibisana
menika nate cariyos bilih tau tate gadah mitra inggih menika Kyai Semar Badranaya pamomonging para satriya. Ya pancen bener kuwi. Lajeng kersanipun Kakang Semar Badranaya dina samengko bakal duwe gawe mantu. Nanging kabeh mau ora bakal lakon yen to tanpa pambiyantuning Sinuwun Prabu Bisawarna ing Singgela. leripun ngados pundi Raden? Pamundhuting pinanganten putri. Pinanganten kakung kudu nglaturake srah-srahan Nalindra Sewu Negara. Monggo ingkang duweni Nalindra Sewu Negara ya mung sampeyan Prabu Bisawarna. Mula suwane Werkudara ning negara ing Singgela. Ana suka lelaring penggalihmu aku nyuwun ngambil kanggo syarat srana kelakon anake Semar Badranaya ya kuwi Bambang Senet. Marabi karo putri Ndrawati kamarane ndang loro temon Sinuwun Prabu Bisawarna. Miyat langening kalanggiwan gelar pandhan moncar tinon lar kakonang surem sara tetan padhang kasuran pajaring ponameng kekono dasare mangsa katiga. Raden estunipun awrat menawi Nalindra Sewu Negari menika kedah nyabrang samudra nitih Palwa kedah sowan dhateng Karangkadempel namung ngemuti dhateng cariyosipun Kanjeng Rama Gunawan. Bilih Kakang Semar Badranaya menika ageng lelabatanipun tumrap jagat anipun tansah mbabar katentreman. Mila nadyan awrat kados menapa Raden sampun ngantos gadhahi ras kulaos was-kuwatur salebeting penggalih. Kula ingkang badhe ngaturaken Nalindra Sewu Negari wonten ing Karangkadempel dados syarat srana lumampahing Kakang Semar nipun mala karamakaken inggih menika atmajanipun ing namipun Bambang Senet Raden Werkudara. Wah. Nata luhur bebudenmu Sang Prabu Bisawarna. Aku percaya marang kowe luwih dhisik aku tak dhisiki laku bali marang Karangkadempel. Lakuning Ratu Sewu Negara tak pasrahke marang Sinuwun Prabu Bisawarna. Inggih ngestaken dawuh. Namung sembah kula ing ngendharaken jengkar paduka Raden Werkudara kundur marang Pusa Jawi. Ya Prabu Bisawarna. Yayi Singalodra Wonten ing Balanjena. Sira Yayi minangka dadi jangkeping Ratu Sewu Negara dawuhna mring kadang-kadangmu Lho supaya budhal marang Nuswa Jawa jemujug ning Karangkadempel dadi srana lumakuning pawiwahan pinanganten atmajaning Kyai Semar Badranaya prasta dapaduka paranganti dhateng sanggaring para kadang Nalindra Sewu Negari. sing ati-ati aja kaya bocah cilik Singalodra. Lho istakaken dawuh Sinuwun.